Tenipun samangke betul langsung malih dumateng Bapak Pangandali Woro atur panglipur salsabila kawiwitan wonten diajeng Ambar Puspitasari Widyawati ingkang menjadi tata pejang Makamaji. Wilijeng siang Mbak Ambar Puspitasari yang cantik. Siang. Sapa ki? Alah kok sapa ya lali lho karo Mbok Dene barang kok ya lali. Manuk wari. Kok manuk wari. Iki jenenge kakak-kakakku ki. Manuk-manukan ya. Manuk-manukan. Nggih, lujeng siang. Anda menika sowan wonten dalipun Bapak Supardi Wong Ayu. Mboten kathah lumpen tidak donga pamuji dumateng risang temanten kekalih. Ingkang nembe kemawon lelumpan wonten samudra Purayan Agung mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah dunia akhirat amin mendapatkan momongan. Nah, mugi-mugi kalih pinaringan taline katresnan sejati ingkang saleh lan salehah. Amin. Ayo. Menika lumantar campur sarine dhewe. Salsabila. Nyambut damel serangan kalian Kenzi Audio Sound System, Nduk. Oke. Iya saka Jogja. Jujuk saja. Sing dipangasani Mas Agus. Bose padha jenenge beda. Kateri kali kalian jumbo Nduk, iki nuwuni panyuwun saking ing pamugati. Ngaten. Pokoke bernuansa yang agak-agak gayeng seragenan kawiwitan. Heeh. Malah beneran aku rasa bawa. Oke. Lagune apa wong ayu? Niki seragenan to? Seragenan siap pokoke siap pancal iki. Ya. Duet sing gayeng. Spesial buat keluarga yang dari Besan jauh sekali. Kendal. Jambiran, Kendal. Kendali berarti daerah Semarang ya, Nduk. Semarang nggih. Cedak laut. Kendal kaline wungu ngono kae to. Heeh. Ajar kenal karo aku. Yo. Ayo Mbak Manohara lho. Monggo, Pak.
matur sembah nuwun Dede Ambar satu tembang benuang sasaragen ampunnya hadir lumantar kocok kadang-kadang salsa bila mugi saged cocok karo kalih dumateng para tamu produksi Kakung Samana Putri.